kok. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis, Pak. Awan Aryo. Wonten dawuh nggih. Menika kanthi dene sowanipun Ponokawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-anehi. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petru, wonten dawuh sinuwun. Padha raja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestuku tampanono. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangetunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang ento Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku ki piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang nang nggone sowan piyayi luhur? Apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Membantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestunipun tamanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Pandhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanono. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus
Ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penembahan. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petro kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penembahan Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek paninisa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong. Wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Pana Kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak ling dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarin kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Ing Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh.
menawi Penembahan Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nertos sadurunge winarah kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penembahan Durna utawa Yang Penembahan Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala Petro pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa lah kok dadi kowe teko ana ing kene kowe takon Pandhawa lungane menyang endi kepasang Yogya katujuhe nginu aku nek kowe takon karo Begawan Durna kuwi wis pas kuwi wis mathok kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahene endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu pacule sirahe engko. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina, dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen, mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampean minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Mboten semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikulihake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten Diar Petro isa dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur.
Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak apenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejasul karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong netrek Katigdayan? Lho. Wani nang karo Begawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sakpurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. Nanging prawadya bala pasur tambur myang suling pepandhen daludak mewah bandera kakandha warna-warna
Indra Jala Triana Sri Kawuryan Om Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para sata Kurawala manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho Man Sengkuni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta Man Sengkuna ndase atos kula nungsung pawarta lho Pamanadyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh Paman putra pun Swatama cemadung dawuh lha Bapak Dalya Cegul rajan keputra pun Durmagati cemadung dawuh Mat kepripun kabari wonten pawastos napa kula cemadung dawuh Mat kula pun Cicitraksi nyanyadong dawuh Man pripun kabare wonten Papa pari damel menapa Man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli. Sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra. Rekake takon kalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana walah nggih Man mboten ken kandrung sulun awi nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh Thank you.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Ronangkono magawe kelari rawang Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula entosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes Parasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni prisa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora prisa menyang ndi lenggahing para Pandhawa mulyan kowe takon karo bapa Penemban Durna aku sing bakal meni mangsulan karo kowe Lajenenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu iki. Kersane tak bondo tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petro. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana Belasar ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya
cocok tumbak jebol dadamu Petro. Mang mriki. Oh, bendung. Jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku wani. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Praping Lalis klakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lar wiwit sok kapan. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Ayo. Sirah pada kebal rene Gong.
Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soale kok nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong luru rape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dadi nak banget, Tru. Ngono ae dadi nak banget. Ya wis ngono ae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sindenan. Njur sak penake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kono. Ben kamu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok ki omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena iki.
Arep kowe menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Entuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, malah suaraku. Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong ngene. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ngahi. Duprok, duprok, duprok das matos. Kowe iki diantem kok malah ngahi. Eso, kowe ngece. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kak Lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile duprok, duprok, duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Man? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man, ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mengi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman Lonto tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok
Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen iku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah sing nglakon. Loro ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digedhek-gedhekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Satama. Ayo. Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora Perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora Perot cangkeme. Betet Perot. Betet Perot. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni betet-betet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan Perot. Betet, Perot, betet, Perot. Tetrot. Tetrot. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampean nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih.
anggere sing cerita tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kyai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampean madiri kok mengke ndak ketularan leh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Sunda maneh ora jeblok ketemu aja tundang. Oh lah, Begawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Sunda maneh. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ae. Petro. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong polo. Gawe geger negara Ngastra, kowe menungsa apa kan? Glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas ora mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Petro. Sapa itu? Dursasana. Udu. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mancing. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Sunda maneh kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu lah. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrono sedhi anane ana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Ya. Ngopo sing Ngastina? Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe nang Ngastina apa?
Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun Tigang Candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang Saka Negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lelungan meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus Ditut Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacalan sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggira Petra. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu nampa mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten ya. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sane kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau Dadawa niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha manik. Nggih namung kagem Girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet iki ngopo iki?
arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan ados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan mani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajate ngaceplik kuwi mung Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Heeh. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki matur sembah nuwun. Ya le mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kan Petro. Sing sayo sing Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe punami ndi ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa dalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobah musik ing dhateng jagat sampun malika titah swantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya lha nyaha iki Di
Menawi tela mekaten kula badhe munjatosa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada kula semanggaaken. Ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sanes kejawi namung kasutapanipun titah Paduka inggih menika wayah Paduka para Pandhawa. Ingkang sami mapan wonten ing lengkeng Gunung Himawat. Papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya. Satengahing wana Pringgalaya. Inggih, Di. Menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang. Menawi babagan perkawis menika tentu kemawon Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ingkang mekaten Di. Lajeng pareng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbuh kalian kanugrahaning kembadhe katampi. Duwen kanugrahaning kembadhe mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rada. Wondene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita, tuhu satru ingkang lantip panggrahitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Rada kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwatu manggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang. Dalah. Ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menawi sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa Kakang Rada kasinggihan sabab jumbuh kan pangandika Paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun lampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya. Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sumangga anggenipun murba masesuk dhateng wayah Paduka pun para Pandhawa. Anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Ngajaping tawang susuh angin ngendi gone. Kakang Rada kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa. Kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa. Sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa. Kanthi cara menapa Paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Kadidik ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa. Mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu. Nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa. Nggih. Mila kula badhe nyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa, tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa. Sarana sakmangke kula badhe saren wujud dadi satu berbiran Kakang. Satu berbiran kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Rada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Rada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Dalah nggih cocok mathuk. Nah ngaten tumuli salen wujud iki monggo Kakang kula dherekaken. Monggo Dik kula dherekaken.
Kakang Rada punawi sampun wujud kados mekaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya, kula aturi Kakang Rada tawang-tawang tangis nyuwun pambiyantripun Prabu Puntadewa. Ah nggih ngestaken dawuh. Indra kula wonten timbalan pukulun. Reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal kayiwangan netepi kelawan darmaning kadiwatan ulun lho ngestaken dawuh. Monggo Kakang, monggo Di kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang, kula ingkang dherekaken Kakang Rada. Larani sampe Semarikoten prayitna semuriris samuriris iko balik Siwa Semar kula Ndara katon Petruk lawan Bagong Musuhan sumenia sawetara aku tak ndangu lawan suwaning Petruk apa dene Bagong
menika langkung prayogi Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang abdi pun Petruk kaliyan Bagong. Iya Siwa Semar Punakawan Petruk kula wonten dawuh Den Murajaba matura kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina nyuwun priksa kelawan bapa Mremban ya Hyang Mremban Durna menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Punakawan. Sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten Garing Ngastina menapa ing dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Punakawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Punakawan? Mboten sanes dawuh namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhalipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mangsa katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wong Mandura Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh ngerti lamun Siwanaya Ntaka kuwi lebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyangan dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanaya Ntaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anak mojo ning keritut luntat laku ning Abimanyu monggo Gus kula dherekaken Den.